Landhesaning leladi. Panglimbang 5 menit dina Kemis pagi, tanggal 2 April tahun 2026. Kapetik saka Injil Yohanes bab 13 ayat 1 tekan ayat 15. Sawijining suster njajah kutha Milangkori ing tlatah Kalkuta saperlu tetulung wong-wong kang padha kasingkur kabegjan. Ya kasingkur liyan, kasingkur bondo, ya kasingkur kasarasan. Dheweke tanpa jijik ngupakara wong lara nyenyek sarta ngrumat tatune bocah-bocah. Dheweke uga ngupakara wong-wong kang pating glethak ing pinggir dalan, kalebu wong kang sekarat meh mati marga lara TBC. Jinurung saka gedene welas asih marang pepodo sarta amrih tansaya akeh kang karengkuh, suster iki ngedegake biara kanthi misi ngrumat wong keluwen, wong kawudan tanpa papan dunung, wong cacat, wong buta, wong budhug lan sak pituruté. Para pandemen PLM pirsa, sapa kang nembe ndak critakake iki? Bener, panjenengane Agnes Gonska Bojakshiu utawa kang luwih kakenal minangka Ibu Teresia Kalkuta. Lelakone Ibu Teresia Kalkuta kang edapi-dapi iki ndak anggep banget laras kanggo pancatan panglimbang waosan dina iki. Saka prastawa waosan dina iki, panjenengane antuk lan ngangsu inspirasi anggone leladi. Saka prastawa waosan dina iki, panjenengane uga ngangsu kekuatan lan kaslametan anggone martakake kabar kabungahan. Akeh para pendherek dalam Gusti mligine sarta wong-wong sak njaban pepantan pasamuan dalem kainspirasi saka tumindak leladine Ibu Teresia jroning ningkatake karaharjaning urip pepodo. Tresna asih kang ngejawantah ana tumindak nyata leladi pepodo tanpa miji-miji sarta sapenuh ati dadi timbalan urip wong-wong kang darbe niat becik tanpa mawang agama lan kayakinan. Ing waosan Santo Yohanes atur cerita menawa Gusti Yesus miji sukune para murid. Panjenengane miji sukune para murid kanthi kebak ing welas asih. Kamangka panjenenge iku dudu sembarang manungsa. Para murid ngiyakini menawa Gusti Yesus iku pancen Gusti lan Guru. Ora lumrah sing jenenge guru apa meneh Gusti kok ngasorake diri amung kanggo mijiki wong kang luwih asor derajate. Amrih ora dadi bahan pitakonan salebar tumindak mengkono Gusti Yesus medhar kekeran mengkene. Kowe padha nyebut aku guru lan Gusti lan gunemanmu iku bener sebab pancen yo aku iki guru lan Gusti. Dadi menawa aku guru lan Gustimu miji sikilmu, mula kowe uga padha kudu wisuh winusuhan sikil. Sebab aku wis paring sawijining tulodo marang kowe supaya kowe uga nindakake kaya kang wis ndak tindakake marang kowe. Pakon kudu wisuh winisuhan teman-teman katindakake dening para murid mligine sarta para pendherek dalam Gusti Yesus ketuk dina iki. Sadawane jaman warga pasaman sacara pribadi sarta sacara reroyongan padha meratakake tumindak ladi-linadenan amrih tansaya becik, raharja sarta rahayune umat manungsa. Para tresna dalam kinasih, Ibu Teresia saka Kalkuta wis nindakake dawuh dalam Gusti sak becik-becike. Akeh wong India mligine kepara malah wong-wong sak njaban tlatah negara India sumrambahi padha ngrasakake sih kabecikan dalam Gusti. Santo Vincentius Apaulo kang sugeng mataun-taun sadurunge uga wis nindakake dawuh dalem iki kanthi becik. Ing dina Kemis Putih iki Gusti Yesus bali nimbali meneh saben ati kang ngrawuhi pahargyan Kemis Putih kanggo melu cawe-cawe terlibat mring proyek kasaenan lan kabungahan dalem Gusti. Apa panjenengan uga rumangsa kadudut kanggo nanggapi timbalan luhur dalem iki jroning urip padinan amrih tansaya kasuwure asma dalem Gusti. Suwawi sami munjuk
Kunjungas dalam yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjungas dalam yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.